Dino iki ono pertandingan bal-balan ing desa mobil. Poro bayi main lan wong tua nonton. Ono supporter paling api ing desa mobil. Oh, angin iki kenceng lan tambah kenceng. Sawangan bendera lan pelembungan kuwi. Oh, angin menguasai bal. Bakal misake poro bayi soko bal. Ya ampun. Bali mencidat marang pantai, Tom. Apa sing kudu dilakoni? Ide api. Ayo celuk trek super. Oh. Hey Carl, kue lagi nikmati limau? Oh. Carl, apa kue nyawang kodene? Oh. Poro bayi lagi bal-balan, balik kena angin sampai ing segoro. Kue bisa nulung? Oh. Oh. Dadi opo api kanggo misi iki, Carl? Oh. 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 Hoverboat? Pas banget. Oh. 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 Oke, Trek Super, berangkat saiki. Tenang, konco-konco, Trek Super wis ing kene kanggo nyelametake permainanmu. Yo, Trek Super nyekel balik. Bayi Tom, hati-hati. Trek Super, kue kudu nyelametake bayi Tom. Mantap. Kue berhasil, Trek Super. Kue kudu waspada, bayi Tom. Kue bejo ono Trek Super ing kene. Mantep, Trek Super. Kue pahlawan paling api. Batibat, papi, papa. Wong tuwo arep weruh yen kue gelem dolanan karo poro bayi. Iyo, api. Saiki kita bakal nyawang tim poro bayi lawan Trek Super. Pertandingan iki bakal seru. Gol! Poro bayi ngegolake. Apik banget Trek Super.
amarga kowe para bayi seneng dino iki. Sampai ketemu maneh. Hai para bayi, sodok salju yo ing desa mobil dino iki. Koyoke on hambatan ing dalan. Oh, ngerti aku. Kowe arep ngunjungi omahe Santa? Oke, ojo kuatir. Kowe ora suwi kok sampai marang puncak. Wow, seneng banget yo. Aku penasaran. Santa bakal Santa ora ing omah. Koyoke kue betul bayi Ben. Oke, kita kudu bali marang bukit. Ya ampun, poro bayi, menurutku kue bakal aman ing ngisor bukit bayi. Iki ora apik. Dulon, ono Hector. Matur suwun kue wis ing kene yo. Koyoke kita kudu ngirim sinyal darurat marang trek super. Apa kue bisa nulung? Matur suwun Hector. Ya ampun, Kang. Kowe bento? Kowe ora bisa bajak salju ing kondisi ngene. Para bayi butuh pitulungmu. Caca kejebak ing bukit parek omahe Santa lan ora bisa mudun. Oke, ayo budal marang gua. Kendaraan opo sing bisa nulung para bayi metu saka masalah iki sak cepete? Hah, iku ide bagus, Kal. Apa kita butuh liane maneh trek super? Ide sing apik trek super, kita butuh barang kanggo gotong para bayi. Oke trek super, kowe wis siap nyelametake para bayi? Saiki ayo munggah lan nyelametake para bayi. Ojo kuatir poro bayi, trek super engkene bakal ngetake kue soko badai salju. Tapi awale, kue kudu mlebu trailer supaya trek super bisa gawa kue medun soko bukit. Kerja bagus poro bayi. Oke trek super, wayahe nglakokake ski saiki. Woo!
Ojo kuatir poro bayi, track super kui pemain ski sing mahir. Tapi hati-hati karo kui tanduran. Meh bayi. Oke track super, on akeh salju sing moro. Apa kui bisa nglewati? Wah, cekelan poro bayi, kita wis meh tuh. Oke poro bayi, tutup moto. Ono salju akeh nalika kita mandek. Wah, trek super, edan banget kui. Apik poro bayi, kue pancen kendel. Utamane kue Francis. Koyo es omben mane pan arep dolan ing Santa, kue kudu ngenteni badai salju mandek yo. Sampai ketemu maneh konco-konco, lan hati-hati naliko salju yo.